ambekan. Santai Bu, tarik. Maaf nggih, Mas. Wes mboten apa-apa. Sak bebase pokoke niki, los pokoke. Nyantai mawon. Lah marahe nggih jame bubuk lho ya. Nggih. Dadine ya rada piye ngono lho. Nggih, kula bubuk nggih mboten wonten sing ngelus-ngelus kok. Pun nyantai mawon Bu, kok pokoke hiburane bar. Nyanyi bar jam 3 niki. Siap. Yo. Janjane kowe ngendi? Asik. Gelagamu sejanyu piani. Hatiku sujud. Adowe kencan karo wanita liya. Wah, terima kasih luar biasa ini ibu-ibu yang hebat. Habis. Oke, nggih matur nuwun sami-sami Bu. Monggo dilanjut. Oh nggih, Ibu matur Matur suwun. Ijin dalu. Ampun ngapok nggih Bu nggih. Insyaallah. Mugi-mugi sakit kepanggih malih Bu. Apa Pak senyum-senyum? Nganu Bu kode. Ya, biasanya senyum mesti ada karepe. Nggih, kode niku. Nyapo arep nyapo. Tasih sapa kuwi? Tasih sapa? Tasih bulurah barang. Tasipun bulurah. Anu kula namung betakne mawon. Ya, betakne mawon. Nggih, namung betakne Bu. Nggih ta Bu. Penggawean lawas sing dilakoni. Nggih, lah teng mriki kok betotas napa Bu? Wong karek nyanyi nggih nyanyi ngono. Wah. Tadi kan sudah bilang, Iya. sering kan kita. Iya. Biasa sudah biasa. Ya kan Aku kita tahu yang kau mau. Lah. Masuk, Yang Dik. saya mau adalah Pak Lurah. Iki lho. Pak Lurah Rabi Nah itu Buto. stop ya. Matur suwun Bu. Matur suwun. Mbak Mary Ah, pun gila. tobat Bu Wis nggih. tenang Tobat. wae. Oh permen injih. Injih, matur suwun mboten napa-napa permen-permen Rita. Ampun to Bu, sampun Bu. Sampun to Bu, mboten usah repot. Sampun, sampun. Cakok ngemis wae. Ndak kene iki Bu. Monggo Bu kalih-kalih atus 300 ya napa-napa. Sampun Bu, mboten usah repot-repot empun to. Nggih sampun, matur suwun. Alah sampun Bu, mboten usah repot-repot Bu. Oh injih nggih, nggih. Lah kula. Nggih. Nyapa kowe mang moh karo aku mbok sia-sia. Mbek tonyoni mang aku ning kono mbok soro duwe kandhane kan muni tak toroki Mas, kowe ora gelem kok. Malah pilih kae gak duwe dhuwit kok. Aku sing duwe dhuwit. Elek iku dhuwit. Matur Nggih, nuwun. Bu, matur suwun. Matur nuwun. Matur suwun. Kula terne Bu. Walah, mangsaku. Dik niki kan Mas Yudo, makasih nggih. Siap. Terima kasih. Tawon ana tutupe, lakon ana tutuke. Betul. Arep ngaturake lan dongakne apa Mas Yudo ning desa. Mugi-mugi sedaya warga Ngadipira tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti. Amin. Cinaketing bagya mulya tinebihing suker sakit binucal Amin. ing sial dangkal. Amin. Insyaallah barokah sedayanipun, barokah sing ditanggap, Amin. barokah sing nanggap, barokah sedaya ingkang keparang rawuh dalu Amin. punika. Mas TB dongakne napa? Dirgayu negeriku semoga semakin bangkit, ekonomi bangkit, prestasi bangkit semuanya untuk menjadikan Indonesia adil, makmur dan sejahtera. Amin. Ketemu lain waktu nggih. Siap, siap. Pelok batarkon, heeh. Nutuke lakon ya. Oke, nggih, siap ya. Nggih, matur nuwun. Wis, Ayo nutuke lakon cawi sesaji marang bendarane awake dhewe. Ayo engko ndak nampa duka. Wuku sing tupa kumelon mangambar selaning krana sumerba arum kandanya oh kandanya sasmita jati sasmita wansiting dewa
Sinangka sasmita ningkang para Jawata Udan ingkang Nyokotan kadya pratonda Raja kang sinadya Sikrabala kang tumingal Prang campuh samya medali Ler tatit wileting kota Dan mangkung manguncang niti benjang sangaji mijil Latinyo ngedale wuwus kutha Surawilaga adalah iya Manarya Warta Manarya Warti Ula Satrio Bandar Junut Pundur Sasana manyadong dawuh Kados pundi kabar kawusananipun Stinggil Praja Ngastina Ula Pundur Sasana cumadong dawuh man Kang putra pun Jaya Jatra cumadong dawuh aman Satria Tirta tinang cumadong dawuh aman Bambang Sutama cumadong dawuh paman Para Kurawa siji rungokno kaping pindho gatekno kang sarta lakonana wa sing pasewakan ya kuwi eyangmu saka Talkanda Mahatma Bisma rembukan wawan pangandikan kelawan kakangamu Ngastina Sinu Prabu Duryudana wa sing ngrembug ya kuwi ngrembug babakan tumruning wahyu mustika jati Anak Angger Duryudana kepengin gayuh anyadang kang sarta anyadong tumreng wahyu mustika jati kuwi nggih. Durung rampung wawan pangandikan kedadak ana sawane Brahmana anyar katon namine sinten man? Namine sinten lan pandhita saking pundi? Ngakune pendhita saka Pratapan Sendang Purwa. Peparape ya kuwi Begawan Harimurti. Harimurti pantenge mengkono Dursasana. Harimurti saguh nggayuhke tumedhaking wahyu mustika jati supaya mudhun ana ing negara Ngastina diantuki kelawan Sinun Prabu Duryudana. Nanging sarana tumbal kuwi tumbale para Pandhawa. Lah dalah wis ndak titeni.
Anggrana Brahmana utawa pendhita anyar katon janjene kepengin tumedhak ing wahyu mesti saranane mateni Pandhawa. Ibarate arep nyapu ning sabune dhewe kuwi reget wis kowe ora usah ndadak kakehan rembukan, ya. Awit dina sak mengko rembukaning Begawan Harimurti kelawan Prabu Duryudana agawe kogel penggalihing eyangmu ing Talkanda Mahatma Bisma satemah jengkar saka Stinggil. Lan Begawan Harimurti njaluk syarat-saranane supaya Pandhawa mati ya kuwi syarat-saranane Pujangga Agung Negara Ngastina dijaluk. Satemah eyangmu Begawan Durna ya gurumu ya ora narimake perkara kuwi melu jengkar saka Stinggil Keraton Negara Ngastina. Mula dina iki Kurawa ndak perintah Dombana manunggal kekuatan kelawan pertapan Sendang Purwa supaya saya kuat supaya saya bakoh kekuatane. Lho nggih ngestaken dawuh mak, lho nggih ngestaken dawuh aman. Aja nganti slindur sing dadi rasamu. Budhal dina iki aja mangu-mangu ndombani njampangi tindake Begawan Harimurti supaya kasembatan ing Setya Wahyu Mustika Jati bisa digayuh kelawan para Kurawa. Budhal kereken gendera lumaris aja nganti nguciwani. Nuwun inggih ngestaken dawuh aman swata menatap bendhe budhal dina iki nuwun inggih amit madal pasilan. La. Yo. La. Ayo. Sur kamber, bang seni, sur ring lan serompe.
Hei hei hei. Andedel gayo gegono risang ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning ware mbadhok ulam tanpa tuwuk mina-mina Drajaladri welatala jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara menika kula sawang Yayi Raden Setyaki ingkang dabyang-dabyang dhateng mriki lho ya Kakang. Kakang Anoman pancen kaparanyata. Aku aning kene ora mlaku nganggur tegese ora dolan nglengkara. Mapan kebeneran yen aku kepapak lawan Kakang Anoman merga Setyaki ana ing kene bakal njaluk senjata pitulungan marang Kakang Anoman. Ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Badhe nyuwun pitulungan menapa? Manggene Kakang Anoman ing dina iki Praja Ndwarawati lagi ilang geden-gedenan. Apa Kakang Anoman ora nyumurupi apa Kakang Anoman ora krungu kabar utawa pawarta iki? Waduh babar pisan mboten Raden. Ing ngripah lungguhan sak mengko Ndwarawati lagi ilang geden-gedenan. Lah sinten ingkang murca? Kawruhana Kakang. Dina iki Nalendra Ndwarawati Kaka Prabu Kresna murca kang tanpa pepoyan ya jagat Dewa Bathara.
Banjur sapa sing tak sambati, banjur sapa sing tak jaluki colok pepadang ora ana liya kejaba mung Kakang Anoman. Nyuwun sewu nggih nyuwun sewu mboten kok kula nampik paring pambiyantu paduka Raden niku mboten nanging kula menika jejering tiyang sepuh. Nggih. Kula nggih bibar nampi tangisipun Kang putra pun Antarja kalian satriya pringgondane Raden Gatotkaca. Awit ing ripalenggahan sak mangke ingkang murca menika mboten ngemungaken sinuwun Prabu Kresna. Lho. Lah banjur sapa Kakang Anoman? Mugi kawuning ngono. Ingkang murca mboten namung sinuning Ndrawati. Nanging ripalungguhan sakmangke putri Madukara garwanipun Paman Arjuna nuringgihipun Dewi Bratajaya utawi Dewi Sembadra nuringgih murca ingkang tanpa pepoyan jagat Dewa Bathara. Gunjing langit gelap-gelap katon lir gincanging risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik wah iki banjur murih prayogane kepiye mekaten Raden kula pitados sajroning batos murcanipun sinuring Ndrawati kalian murcanipun Ndarawayu Bratajaya mesti kagungan niat ingkang sae, kagungan niat ingkang becik. Kinarya katentremanipun para kawula, kinarya katentremanipun para bebrayan agung. Ya yen pancen kaya mangkono, ora usah dadak kesuwen. Ayo Kakang Anoman tak kanthi lon-lonan lumaku, ngener mlaku ngulon. Kanthi niat kang becik, kanthi niat sing apik ngupadi murcane sinuwun Ndrawati karo Ndara Putri Bratajaya monggo kula dherekaken Raden. Anoman malumpat sampun kaping miting naga sari buat mengandap katingal manukya yukur aking
Rikata sang Gatotkaca Tinon Mapakaraka Suta Teka pira Kresna para teman Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Maju tak gentar membela yang benar, maju tak gentar tak kita diserang, maju serentak tembus kita merah, maju serentak tentu kita menang. Bergerak, bergerak, serentak, serentak, menerjang, menerjang, terjang. Tak gentar, menyerah, menyerang, majulah, majulah, menang. merdeka. Merdeka! Ayo sindene bianter peh lambene loro. Ya. Luar biasa. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming di channel YouTube Astabrata Media. Oh ya, warga Kadipiro. Jajare adiwe lagi pisan iki rene, sing rung men-subscribe dan mengikuti channel YouTube Astabrata Media ndang di-subscribe. Oh iya, ben selalu mengikuti pagelarannya awake dhewe, nalikane awake dhewe pentas. Oh iya, di-subscribe Astabrata Media, tombol loncengnya diklik. Wah iya, ya. Nanti pagelaran bengi iki ora mung bisa dipirsani marang para warga masyarakat ana ing lokasi ning sing ora bisa rawuh. Bisa memantau lewat YouTube zaman saya modern. Awake dhewe patute mengikuti, Nduk. Wah iya, ya. Luar biasa penontonnya kebak luar biasa. Wah, hebat. Bakule yo akeh mau ning jaba. Ya. Luar biasa. Yo piye? Iki sing dianti-anti wis lumadi, sing diantu-antu wis lumaku. Iki awake dhewe sowan rene ora ijen. Iki uga ana bintang tamune sing siap memeriahkan ana ing pagelaran bengi iki. Oh ngono. Sapa? Iki ana Mas Yuda. Bakia CS. Wah iya Mas Yuda. Sing siap menghibur para warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipira. Wah iya. Saka kersane Ibu Lurah. Ya. Monggo Mas kula aturi minggah wonten ing sasana budaya, sepote musike disiapke. Ya, Siap. Monggo Mas Yuda tampil ke panggung. Ya, yuk, dados.
ra nikmat gampang kegodha maksiat uripe dadi tersesat sing tak jaluk ning kancaku ayo padha ngakehne selawatmu supaya tentrem uripku slamet donya akhiratmu Masih bersama Asta Brata. masih bersama dengan Asta Brata. Oke. Bersama dalam kondang yang nganjuk punya Mas Ki Akbar. Mas Yuto, Mas Andi. Oke. Solawat ayo solawat Wong Gusti Allah wae selawat. solawat ayo solawat Wong malaikat wae selawat. NKRI Harga mati solawat sampai mati. bertobat. Solawat Kepingin nikmat ayo solawat. pingin syafaat Ayo solawat. kepingin ayem Ayo solawat. kepingin adem Ayo solawat. pingin uripe tentrem Ayo solawat. solawat ayo solawat Wong Gusti Allah wae solawat. solawat ayo solawat Wong malaikat wae solawat. NKRI Harga mati
Sholawat sampai mati bertobat sebelum mati NKRI harga mati Sholawat sampai mati bertobat sebelum mati. Alhamdulillah. Alhamdulillah luar biasa malam hari ini ibu-ibu sedaya napa menika mengheningkan cipta Ya, ya. dengan mendengarkan sholawat. Wah ibu-ibu wah jan saestu mau meneng kabeh Pusuk, Mas. mergo ora paham. Ya paham selawat Nggak kok ora apa-apa. paham. Jajal dibaleni ya. Sholawat ayo Apal. wong Gusti Allah wae. Pinter. Apal. Sholawat ayo wong malaikat wae kepingin sehat kepingin nikmat pengen syafaat apal kowe jajal Bang. Pengen anake soleh. Moh. Pengen sugih. Pengen mulya. Pengen duwe bojo meneh. Ya cok wisan ngomonganmu kok iso luar biasa. Alhamdulillah. Sowan wonten ngadi piro? Ngadi piro Mas Yudo? Walah, dandan teng mriku melowampah. Sing eruh kelo dagelane teko. Sing ora ngerti kelo malinge kecekel, malinge. Yo ora Malinge kecekel. Nah, melampah mriku. Nggih. Niki dalam rangka napa Mas Akbar? Lho niki loro-loro wigati. Oh, ngaten. Loro-loro ning ngatunggal. Nah, siji bersih desa, loro uga mengeti Agustusan. Mas Yudo. Agustusan. Bersih desa kepiye desane supaya bersih kudune dikapakno Be? didol. Kok desa kok didol iki lho. Desane supaya resik ya diresiki seronone liwat apa? Tata lair, resik-resik nggon lingkungan. Iya, betul. Tata batine, ngenekne pengajian, ngenekne tasakuran wayang kulit kaya dene bengi iki. Ki ngresiki jiwane, lair lan batine supaya ora ana suker sakit, adoh saka memala, adoh saka sukerta, caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan kabeh warga masyarakat Ngadipura panjang umure Allahumma. Amin. Akeh rezekine Allahumma. Amin. Sehat awake Allahumma. Amin. Lunas utange Allahumma. Amin. Sing ngutangi lali Allahumma. Buanter nek utang lali buanter. Niki jenenge wong bersih desa. Terus nuwun sewu wonten dalile. Dalile napa Mas Yudo? Anandofatu minal iman. Nggih. Kebersihan sebagian daripada iman wong Nggih. resik sak perangan saka iman. Gak nutut kowe. Kupingmu mingkup, irungmu mekrok, mripatmu mendolo, mbun-bunanmu mbut mikir karo dalilku. Gak jane raiku koyo setan lho gitu. Kok irung makrok bun-bunan but-but. Anandofatu minal iman reresik wis sak perangan saka iman. Mulane wong ki nek resikan kuwi ibarate kaya bayi sing lagi lahir. Kulu mauludin yuladul alal fitrah. Kabeh bayi sing lahir dalam keadaan fitrah utawa dalam keadaan bersih. Ayo ngerti apa ora? Sebabe apa bayi lahir ke tangane kok mesti gegem. Nek tangane mbegar ya dalane mboke suwek kabeh. Alah iki apa to ya? Lah gegeme sing jahitan 8, jahitan 10 apa meneh mbegar. Aduh jatuh Kene iki jatuh harga dirimu Mas Yudo. Jatuh tenan. Lho iki logika Mas. Ora kok ngono sing tak karepne sebabe apa bayi lahir tangane kok gegem. Kae ngono gambarne sipate menungso ibarate donya ki arep digegem dhewe, arep diepehi dhewe, ya kuwi sipate menungso. Kok mbegar tang dalane mboke rusak. Lho ya biasane ya Pikirane iki lho kok iso. Lah sebabe apa? Bayi lahir ke kok mesti terus apa ki metu rambute. Lah Lah ning jero weteng ra ana tukang cukur. Kena tukang cukur paling direbonding terus disemer, dimohak, metune apik mesti. Suwe-suwe tak idoni lho.
Aku ora ngerti. Sebabnya apa bayi lahir kok metu rambutnya itu adalah masalah gen antara gen bapak dan gen ibu menyatu menjadi satu akhirnya menjadi rambut ngeram barang sing lembut batuk ngembat barang sing gumatuk moto ngemot barang sing tumoto grono artine segere wis ana kuping kaku tur njepiping cangkem dicancang supaya mingkem janggut dijajang supaya manggut-manggut rungokno kupingmu Tangan bosone asta, tangan tengen ge mangan sego, tangan kiwa ge ngrayangi guwa. alah mesti lho mlesek ngene iki lho sing gak tak seneng ya omonganmu ki lho Yuyu. ku apa paling ya uduk Sumpah udu Mas. Iya Mas. Sumpah iya Mas. lah sebabnya apa bayi lahir cenger kayak kok mesti nangis Ora ditanggapne wayang. Tanggapne wayang paling seneng, apa tanggapne dangdut so nyawer nih Mas. iki jane menungso nomor pira to kowe iki kok iso Aku ora ngerti. sebabe bayi lahir cenger nangis kae kaget roh kahanan donya bar saka alam kandungan alam rahim metu ning alam donya kaget oh kaya ngene to donya kaget akhirnya nangis bocah nek ora tau diulang agama ora tau ngaji Mas. ala ning KTP lho kalau agamae ditulis tani Lho. Kuwi agama apa profesi? KTP agama tani ngenyek. wong iki nek tumrap agami suci sing kita rasuk bayi lahir cenger mesti karo pake dicandak kuping tengen diadani kuping kiwa dikomati supaya anake dadi anak sing soleh anung anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh anakmu mbiyen mbok adani Gak lahir cenger ora tak adani, mbok kapane tak bawoni. Berarti begitu lahir cek, lahir tak cikotek terus sikep parat murang toto. Ya mesti diadani wong apa anak. enak bayi mbak tantang gelut iki lho Kono ya tak ditakokne. ya nek bayi lahir cenger ki diadani kuping tengen dikomati kuping kiwa supaya dadi putra sing soleh mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh wong anak duraka kuwi Ngapa? lah wong nyekar bapake setahun pisan lho Mas Nggih. kok ya kliru Nek pas arepe poso ngono kete Mas. nggih Mosok setahun kliru. pisan lho kowe nang gone bapakmu ning kuburane pakmu nyekar wis setahun pisan kuwi ae kleru Kok ya kebangetan to Mas. lah wong ngerti nek kene iki kuburane pake. Lalu sing disekar kene. Lho, kok- Kamangka kene iki kuburane ngatmi lho kene iki. Kuculuk kuwi kuculuk. Iki nggone ngatmi. Nyapa mbok sekar kene? Aku nyekar pas jam piro? Jam 5. Kenapa kok aku ora nyekar gone pakku sing tak sekar ngatmi? Nyapa? Mergo nek jam 5 sore pakku dolan ning gone ngatmi. Kowe kok ya Apa ya nek mayit kok gendaan. Nek aku ning gone pakku wonge rane kecelek. kecelek. Mang tak sekar ning gone ngatmi mergo jam 5 sore dolane mrono. Dadi anggere jam 5 sore bapakmu Ning gone ngatmi. lho gak jane ngatmi ki lho karo pakmu pernah apane? Gendane. Mati barang polahe ya, Cek. Kadungane sakinah mawaddah warahmah ngono. Ngene lho Mas ya, jenenge anak. Ibarate wong tuwa niku mripat. Betul. Anak jempol sikil. Jempol sikil kesandung metu getihe, mripat ki mbrebes mili. Melu ngrasakne apa sing dirasakne anak. Selama kowe kuwi jek urip, kowe bektiya karo wong tuamu. Mergane wong tuwa ki sinebut Pangeran Katon. Gusti Allah sing nyata ning donya ki wong tuamu. Lah nek wong tuamu wis ra enek didongakne. Muga-muga padang dalane jembar kubure. Nah, kuwi anak soleh. Lepas parane diapura dosa keluputane. Mergo wong tua meninggal niku anak lanang sing soleh ndongakne mesti sampai Mesti Mas Yuto. kabul, mesti tekan. Kowe ku wong Jawa apa wong Cina? Lah Jawa to piye to ki? Lah dongane wong mati ra iso. Tapi dongane wong mati piye? Yo Robi Firly durmi wali-wali daya warhamku wakamaro bayani sohiro padang jagate jembar Kubure lengokno kupingmu. Kowe jane ngajimu iki kurang jeru. Lo Akbar salam les bumi nganjuk Cak Yuda Bakya les bumi ngawi. Akbar itu artinya gede. Agung. Yuda, Rahayu Widodo. Akbar akhlake sabar. TB, telek bebek. Lah mudar kowe. Apuk pisane telek bebek. Kabeh ki ndongane wong tuwa nek wis kapundhut ki ya padang dalane jembar kubure. Kuwi wis umum, wis lumrah. Kuwi donga sing kleru, donga nyengsarakne mayit. Lah kok iso? Donga kok padang dalane jembar kubure. Lah kudune Sing bener kuwi petengo dalane ciuta kubure mayite slamet. Astagfirullahaladzim. ya Allah ki lho jane melok aliran apa bocah iki? TB iyah. Mengko konangan MUI kowe engko iso sesat kowe. Sesat Sesat kowe. menyesatkan.
menyesatkan omonganmu. Ngapa kok aku sing sesat? Lah kowe iki kudune kan padang dalane jembar kubure. Iya. Mayite sing soro kuwi. Lah kudune Sing bener ku peteng dalane ciut kubure. kok iso Kowe ndongane apa? padang dalane. Padang dalane mayit badhe kubur plek jarak 3 langkah tak jiang ngalih malaikat teko. Lah berhubung dalane padang ngerti. Ono mayit anyar iki. Takoni rasa keprok ndase. Der. Mayit mati. Mayit wis mati ya. Iki mati loro, Mas. Oh, satu ya, no, satu loro mosok mati ra ento. Oh iya. Dadi mati ya mayite. Mati. Oh, matek. Matek. Nah, Tapi nek ciut kubure, nek peteng kubure, peteng kubure, mayit berarti kubur plek tak jiang ngalih. Malaikat teko. Berhubung dalane peteng, malaikat ra ngerti nek mayit anyar. Ya bingung. Mayit anyar akhire malaikat dolan ning gone buyangan. golek ndas. Anu njabut sing ning kono. Ora kok iso malaikat padane RT-mu ae. Iso. Lah nek apa kuwi jembar kubure, Jembar kubure mayit dikubur plek tak jiang ngalih malaikat teko. Timi. Man robuka. Sopo pangeranmu Diponegoro? Duduk ya, duduk kuwi. Aliran sesat. Kowe ketemu muridnya Samsudin lho. Ditekoki man robuka. Man robuka ora iso jawab. Heh. Malaikat nesu berhubung gone jembar Heh. ngangkat godho. Seret. Unyer-unyer. Weng. Biasa. Mayit matek, Mas. Lumang wis mati pindho. Matek telu, Matek. Oh iya. Lho, Nek ciut kubure, ciut kubure. Mayit dikubur plek tak jiang ngalih malaikat teko. Takoni, "Man robuka, sapa pangeranmu?" gak iso jawab. Ora iso jawab. Heeh. Malaikat nesu berhubung gone ciut arep ngangkat godho nyantol. Oh iya ya sumpek ya. Ewah. Nyantol. Akhire mayite dilikitik. Itik-itik sesuk sinau neh, jung sini. Heeh. Mesti aman mayite. Kok iso lho? Pakku ngono yo, pakku mati. Heeh. Tak dongakno kaya ngono iku. Wah, kerasan ra tau balik, Mas. Biyale nyucup bun-bunanmu kuwi kok iso. Ngdongakno kaya Dongakno iki mumpung bersih desa, tur bebarengan karo HUT. Ngerti para HUT? ngerti. Apa? Hut. Lah yo kepanjangane lho. Hut. Mosok ora Jawa lho. Sik. Iki jane sekolah. Sekolah ngek. Iki lho kan iki kemerdekaan RI kuwi kan jenenge HUT. Iya. HUT apa? Hut. Kepanjangane Hut. Mosok ngene ra ngerti. Bu mbok sampean idoni ngoten to bebutan iki. Omongan kok bleset. Hane iki apa? Une iki apa? Tene iki apa? Ngono lho cah koclok. Lah apa HUT kuwi? Hari ulang tahun. Lah wis ngerti kok takon. Lah iya nyapa aku takut barang. Wis ngerti bareng kok Maksudku takon. ki mbok ya imbal wacana awake iki gilir gumanti nek omongan. HUT yang ke 77 pitu entuk pituduh lan pitulungane Gusti Allah Subhanahu wa taala insyaallah Indonesia dadi negara sing baldatun thayyibatun warapun ghafur Allahumma Amin. ono apa kowe 7 lak lolok kaya 77 ingah iso ngartekne apa ora 77 kuwi 750 tok lolak lolok 300 mangan jobo lho 50. HUT yang ke 77 kuwi kuwi nek dijumplah kuwi 14. Nah. pitu-pitu nek dijumlah 14 artinya 14 kuwi gambare unta, Mas. Sik to. Ngene iki. Pak polisi. 14 apa? Unta, 14 unta. Nek 16 tawon, 35 wedhus, 32 ula, 23 kethek, selikur buyangan. buyangan apa? BGG apa? genggek ngono. Ngono aja takon. Nek 47 Ganci, kowe kok apal? apal aku biyen bandar kok. Pak polisi. Mulane awake dhewe iki wis merdeka. Apa to merdeka kuwi? Indonesia merdeka itu bukan hadiah. Nah. Tapi Indonesia merdeka itu diraih dengan tetesan keringat dan darah. Lah gitu. Mulane kowe kudu ngerti apa to tegese merdeka. Apa? Itu meraihnya dengan tetesan keringat dan darah demi satu tujuan nusa dan bangsa Indonesia. Amin. Ngokno kupingmu. Lolak lolok ae. Di
D. Dedikasi para pahlawan ditujukan untuk nusa dan bangsa Indonesia. Ngokno kupingmu. Lho rungono kuwi lho. Kowe kuwi. Ayo karo kowe bareng. K. Merdeka. K. Karena ridho dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, akhirnya Indonesia bisa merdeka sampai detik ini. Oh, Pinter. Manduro. Durawati. Munduro. Kowe artine apa? Merdeka. Karsupin. Hubungane apa? Hubungane Karo apa? merdeka lho, Bukar Supin lho karo merdeka hubungane apa? Kowe ngerti nang merdeka, aku ngerti jenenge Bukar Supin. Masalahnya Bukar Supin nuwun sewu. Nggih. Kan sebagai kepala desel, Desa. tahu nyewakno diesel aku roh kok mbiyen. Bukar Supin. Apakah arti daripada Karsupin? Kar kuwi apa? Su kuwi apa? Pin kuwi apa? Aja nganti kowe mbleset. Nek nganti mbleset, bacok gulumu sak peteng-petengmu. Karsupin. Kar. Kar lungguhmu ning ndi yo, Kar? Hei! Kae lho piyaine ning kono. Kar. Karaoke. Lho. Hei! Nyapa bulurah karaoke bareng. Sik to. Aja cepet-cepet. Karena tanggung jawab beliau sebagai seorang kepala desa, insya Allah akan membawa desa Ngadipiro menjadi desa yang adil, makmur dan Hebat. sejahtera. Jangan tepuk tangan. Yo ben to. Oh, ben to. Jangan tepuk tangan. Lah nyapa? Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Hei! Alah ison. Dangdut nopo piye? Iki wayang padane orkes. Kar su. Hei! Apa to iki nyapu bulurah nggawa susu bareng rabuk para sekali. Iya syukur marang Gusti Allah awit wis iso nggelar acara dalam memperingati Duwa HUT kemerdekaan RI, sehingga nantinya besok ketika ditanya oleh Pak Camat dan Pak Bupati bagaimana keadaan desa Ngadipiro, itu sudah diadakan 17 Agustusan dan juga untuk mengenang para pahlawan. kedawan. Leh mung ngertekne iki singkat ae. Kuwi kedawan. Wengko anu lho, ambekan muntek lho. Aku ngomong susut seneni dawa seneni. Maksudnya ki syukur marang Gusti Allah awit wis kaleksanan apa ngono. Awit wis kaleksanan gelar tasyakuran bingki. Sebab iki wong bersih desa karo Agustusan kok ngantek gak nanggap wayang karo dagelan. Rugi. Sing rugi sapa? Ya awake dhewe to blok ra ditanggap. Karsupin. Apakah pin itu? Upin nih, pin. Yes. Betul. Pin. Apa? Disiplin. Pin wiplin. Wiplin. Lho lah. Pindah Apa kok pindah? pindah desa Loh, nyapok pindah desa. gajah desa pariwisata. Langsung Pintar dan cerdas wawasannya dalam mengemban sebagai seorang kepala desa. Ya, Hebat. pintar dan cerdas wawasannya. Sapa nah? Wis entek kok arep kene nah. Lah aku ngene apa rek? Senam. Kuwi Bukar Supin. Weruh garwane Bukar Supin iki sapa? Ngerti? Sapa? Pak Karsupin. Ora lanang. Iya. Pak Sumaji. Sumaji garwane nggih leres, Bu. Nggih. Su kuwi apa? Suka perempuan yang seperti Bukar Supin. Oh iya bener. Mulane dadi bojone. Setia. Su. Maaf buat cewek-cewek, Pak Sumaji sudah punya Bukar Supin. Iya, masuk. Iya. Bener. Ji. Jamput akeh. Cengengesane rumah saku kok memperingati HUT yang ke-77. betul. Mulane awake dhewe ning kene ku ora usah meri dengan bangsa yang lain. Betul. Indonesia usia 77 tapi merupakan negara yang hebat
canggih dan perlu dicontoh oleh negara lain. Amin. Itu padune nuwun sewu. Iya. Itu adalah debat atau perkataan alibi seorang sing urung tau ning luar negeri. Betul. Masalahnya kowe iso ngomong ngono kuwi, kowe iki wawasanmu rendah. Lah, Kowe iki sabamu adoh pitik ibarate kaya kodhok sak jerone bathok. bathok. Ora tau nendi-nendi, beda karo aku karo Mas Akbar. Wis tahu. Neng luar negeri sering. Sering. Taiwan pernah. Heeh. Singapura sering. Heeh. Hong Kong. Amerika Serengat. Ning ndi?